Kita peduli bareng bersama dengan New Paloma, goyang lisi-lisi di bawah kendali atau juga pimpinan dari Mas Momo Adaleba. Masih bareng bersama Cah Timlo punya production, Yega Lighting, ada pula Surya Audio. Kita peduli satu persatu permintaan, ada Sabar bareng bersama New Paloma, goyang lesi-lesi Niken Ambar. Mungkin banyak mau gabung sini, mangga. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi rasane ning pae tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun lenes-nesi kabeh iso rasah kudu nganggo mecuci. Emane baras bagusmu ndak beda karo atimu. Tersuwun sampun ono nganjanine saben dino. Nyanyi ya, nyanyi. Karo dek. New Paloma, Yusi, Surya Audio.